Salah siji panggon wisata anyar iki ono nang area Dam Pleret 1904 nang Desa Pleret Kecamatan Pojendrek Kabupaten Pasuruan. Wisata anyar iki digagas ambek sak kelompok arek enom derek sing gabung nang Pokdarwes Dam Pleret 1904 yaiku wisata edukasi sawah Blok Keramat. Wisata edukasi sing dibuka dino Sabtu barek minggu iki isok dirasakno uang sing lencer ambek sensasi sinau tani barek nirna ambek wisata nang tengah sawah. Pirang-pirang macam sensasi isok dirasakno derek mulai edukasi tani nirna sampai budidaya jamur barek iwak lele. Gaya rek cili isok sinau tani koyok nandur pari, budidaya jamur tiram, iwak lele barek sinau dulinan tradisional koyok jemparingan utawa panah tradisional. Pembina Pokdarwes Dam Pleret 1904 Mu Alif Arif ngomong, wisata iki klebu kembangan teko wisata Dam Pleret. Ambe ono e wisata edukasi iki dikarepno dadi daya tarik ge para wong lencer, dadine iso ningkatno ekonomine warga kono. Lagi ngrasakno fasilitas nang panggon wisata sawah Blok Keramat, saben siji wong lencer cukup mbayar duit mlebu 12.000 rupiah. Abdul Majid, JTV.